Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Mengarep ngenteni jawaban dadak direwangi perjuangan mati-matian yo goleke buah yo nukokke paket wah suwen. Mengarep gawe wong sitok seneng kok ngantek le nukokke paket pulsawe kena nggo tuku pit. Udu iki kok yo nek iki anu do ora nyekel handphone. Wong lugu-lugu jeneng ngono sing mengarep gawe wong sitok seneng kuwi perjuangane mati-matian. Ngantek direwangi nukokke paketan pulsa, ngantek direwangi gawake buah. Buahe ora main-main, pir buah iki. Nggih. Lah kok pir truk. Nggo mbabit ndasmu ya. Kok pir truk. Buah iki buah kok. Pir truk. Menggaya kadowan pero buah pero to pir truk. Nggo gawe pedang. Ya wis. Lek iki duwe sarana bagus kowe ora tau. Wis ora ana kesan nuruti syahwat, juga ora ana sifat insaniyah, tidak menunjukkan kesan manusia biasa. Artinya memang bukan manusia biasa. Wala sifatan minal insaniyah. Bukan manusia biasa. Fahadza mongko utawi iki iku kot tatohara. Temen-temen suci sapa Nabi Yusuf nganjamingi sifati saking sakabehane pira-pira sifat al-mahruzati kang mahruzah kang di apa jenenge dicacat utawa diwilang reget fil basari ing dalem kamanungsan. Akhirnya Nabi Yusuf itu tetap ana klaim benar-benar suci, kota toharo. Nganggo kot we ning fi'il madhi dadi maknane temen-temen. Temen-temen suci saka sakabehane sifat-sifat sing reget nenggon kamanungsane, nenggon diri pribadine Nabi Yusuf tidak punya sifat reget. Agi nafsu ora kok sithik-sithik nafsu, sithik-sithik nafsu ora. Awake dhewe rak weruh apa-apa nafsu. Weruh wedhus lanang melet-melet. Reget. Iki kamangka Nabi Yusuf adoh saka ngono kuwi. Ora ana sifat nafsu tapi anggun, benar-benar anggun kaya jiwane payung mayungi wong sing ngeyup nang ngisore diteduh nyaman. Ada perasaan cerak Yusuf ki teduh nyaman. Ora gelisah, ora ana rasa wedi.
Beda nek wong-wong kae cerak roh aku do rada wedi. Wedi-wedi pengen cerak. Ngene. Lah terus piye kuwi lah ya mbuh ngono kuwi kok. Sifat kamanungsane istimewa. Wakot taroko lan temen-temen anu resik ngan hadil insaniyati saking planggerane insaniyah. Bahkan wadakhala lan mlebu sapa Yusuf fil mulkiyati ing dalem sing bangsa malaikat nih. Saking apike Nabi Yusuf niku ngantek iso digolongke kaya malaikat. Nabi Yusuf itu kaya malaikat. Ning ora kaya menungso. Menungso ora kaya menungso. Menungso ning kaya malaikat. Nah awake dhewe iki menungso ning kaya jin. Ning jin sing apik. Jin sing ngibadahe ra umum mempenge. Bengi melek, wawan bangkong ngono. Daming pindah turu kok iki ceritane iki. Nek jin kan duwe sifat kaya menungso persis. Nek jin udu setan lho. Wong makhluk ciptaane Allah sing rada diembo kaya wong niku ana menungso, ana setan, ana jin dadi terus kok sing sak ngisori kewan, sak ngisore telu kuwi. Makane jin itu duwe sifat kaya menungso, nek setan kuwi tetep murni elek, kan lho. Nek kewan memang dicipta dienggo ngekeki kembang uripe para menungso sebagian dadi rezekine para menungso. Dadi kadang kala sok-sok berburu kewan ning dadi rezeki kae iki ora kejem, ora dolim, memang dicawiske Allah nggo ngrezekeni para menungso kaya dene nelayan golek iwak ning laut kae. Kaya dene wong sing urip ning alas berburu kewan-kewan alas, ana sing halal, ana sing haram, sing nganggo agama ya golek sing halal, nek sing cerak alas kono sing digoleki kidang. Nek sing nekat ya babi. Kecekel ula ya tetep dimplok. Ning nek sing ngerti agama rek ya milih sing halal-halal. Kidang sing bangsa manuk barang ngaten iki. Lah nek kewan dadi rezekine wong ora ana kok terus kejem. Nek meteng ora oleh berburu sing lanang, lha muni ngono kuwi. Lah ngopo kok ndak anake kejem? Wah, kuwi wis salah tafsir kok ya berburu niku nglatih anak supaya mempeng golek rezeki. Lah nek kejem ki ra engko mateni sak weneh-weneh sing ora ana makna kaitan karo rezeki. Kuwi jenenge kejem. Kudu ana penjabaran sing cetha. Lah ana terus sing lanang manja rawani ngopo-ngopo. Lha muni engko ndak anake ngene mitos iki le nafsiri ora sip. Terus mancing yo ora oleh. Lha muni mateni iwak, waduh. Lah ya iwak iki arep dipangan digoreng dipateni kok ya. Wong dadi rezekine kok ora oleh. Waqalat lan ngucap sapa Zulaikha, ae tegese Zulaikha lahuna kedue wong wedok-wedok sing nglumpuk cacahe 40 kuwi mau. 40 to yo wingi kae. Ngundang wong wedok-wedok kok kamangka kalangan anu kuwi, kalangan apa kae jenenge? Nek ning desa kae ning ngarani kae. Sing desa PKK karo Dasawis Mangu. Kader karo nek kira sik.
wong wedok sing lemuni apa cek dek ben domong kae wedok ya kader ya ana sing lemuni sosialita apa ngono ketoke sosialita nek kae ngono sosialita muni ngono kuwi aku ya ora dong maknane sosialita iki piye to ngono kok ana golongan wong wedok sosialita. Nah iki sing diundang wong wedok-wedok golongan kaya, golongan bojon anu kuwi, bojon-bojon pengusaha, bojon polisi, terus bojon dukuh. Nek kaum ora katut. Oh, nek jokke iki ora mutu lho tak pikir-pikir. Kok bojon kaum. Mayoritas kaum iki wis tuwa-tuwa. Oleh dadi kaum iki wis tuwa-tuwa kok terus bojon kaum neh ya. Kon ngloroti piring. Iku bojon pengusaha, bojon lurah, ya sak elek-eleke dukuh ngono iki terus engko ditambah pejabat-pejabat 40. Iki ra diundang kabeh. Oh, wis ora ana sing masuk nominasi. Nah, kon bantu apa-apa diundang kabeh. Zulaikha le ngucap fadzalikun alladzi lumtunnani fihi. Akhire dionekke ngene fadzalikuna mongko utawi mangkono kowe wong wadon iku alladzi lumtunna. Apa maknane lumtu? Napa? Nyacat iku lumtuna wong kang padha nyacat temenanan ni ingsun fihi ing dalem masalah Nabi Yusuf utawa fihi ing dalem masalah Yusuf terus diweleh-welehke Zulaikha mbasan do ngirisi drijine do metu getih karo do kami tenggengen karo do grenengan nek iki malaikat nek iki dudu wong ngono iki. Malah sing mburi saka wong 40 ki ana sing bengok. Nek aku tetep gelem banget nek ro kae. Lah muni ngono kuwi. Ana sing ngomong ngono kuwi. Ya, lah ya werna-wernane wong wadon to. Ana sing rada kendel, ana sing jaim, ana sing kaya Dara. Ora ngetek, Dara ki kalem ngono lho. Ketoke nek anteng kae diceraki iki meneng. Kaya pengin diceraki kae mbasan ceraki mabur ngedoh ngono kuwi kae. Ya sipate Dara kan ngono kuwi. Nah, kok nyeraki Dara ketoke kalem, ceraki kok mabur tak gusah sisan aku. Mabur. Dara. Oh, itu wong itu. Iki Dara sih. Gua karo Zulaikha weleh-welehke sisan. Ha iki lho kasunyatan Yusuf ki kok ngene iki. Sing kowe wingi rung weruh Yusuf do mitnah aku do ngelek-elek aku lemune aku ki wong wedok apa lemune aku ki wong wedok murahan kok ngoyak-oyak Yusuf malah ana berita lemune arep memperkosa utawa arep ngruduh paripeksa Yusuf. Saiki kowe piye ayo mbasan weruh ngene iki. Kuwi delok drijimu. Godres kuwi. Kae mau sapa sing bengok mburi kae mau. Sing muni aku gelem kae mau jajal. Agene ya nyemrimi
agi weruh pisane ana sing bengok nek aku tetep gelem. Teh tunggal. Ngono kuwi wae. Arep nyemrimi, arep piye kowe saiki? Kono do rasakno dhewe kono, gila. Wis weruh Yusuf to, sing jelas aku arep mlebu ro Yusuf. Digawe ngono iki do gondu terusan. Wis kono do rasakno. Iki sik aku agar mlebu ro Yusuf. Iki Zulaikha. Terus ke sesuk ngundak rasi do mlebu kok ya. Ben men dirasake ta. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah, saged istiqomah ning ngaji, besar harapan dadi celengan ngamal saleh sing iso nekake ridho karo rahmate Allah taala, manfaat faedah dunya akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.